Ayo dong. Goyang dong. Bareng Gede, family luar biasa. Sagete family. Kelunci. Yo. Ada Wan Bro. Yumi Lamora. Terus terang aneh rasane digoyang kroso enake tambah gawe rasa senenge durung njaluk yo wis diweni motongan topi kontani rambut sarung dipelani Wan Bro goyang Mas Erlangga Production. luar biasa. Wan Bro. Terus terang aneh rasane kroso enake tambah gawe rasa senenge durung njaluk yo wis diweni potongan topi kontani Apa Fer? lepet sarung dipelani sing eling emak nyapa sing mikir tonggo kadung wis enak lali nang sapa-sapa sing mikir mawang buka silire angin bengi nambyai enak sampe ngilur pipiane ngimpi Wan Bro. Terima kasih sayang. Goyang dong. Ayo dong. Sagete family. Luar biasa. Ayo sayang. Terima kasih. Terus terang Soko. rasane Soko. digoyang rasa enake Soko. gawe rasa senenge durung njaluk yo wis diweni motongan topi kontani lempet sarung dipelani sing eling emak nyapa sing mikir tonggo kadung wis enak lali nang sapa-sapa sing mikir mawang buka silire angin yai enak sampe ngilur pipiane ngimpi sing eling emak piyapa sing mikir tonggo kadung wis enak lali nang sapa-sapa sing mikir mawang buka silire angin bengi yai enak sampe ngilur pipiane ngimpi yo Yumi Lamora. luar biasa Mas ayo dong Erlangga Production. awas tiba Pak luar biasa sekali Sagete family loh ini Iya, Sagete family. luar biasa sekali awal mulai aja udah enak ya